Asik. Dikepenake lo Pak Jarno. Ya iki lo jaranane Jawa. Saderengipun ngapunten Mas JB kawula samangke dalu. Mboten saged sandherekaken wonten Bagu Tulungagung. Salam kagem kanca-kanca Darma Seta. Sore ing kulon pernae nyawang aku sajake arep melu tak doi etobil anyadai yen tak lirik mripate maramali suwe-suwe aku mung guyu dhewe jebulane lintang panjer sore saben sore ing kulon paranae nyawang monggo Mas Rio kapal sajake pengen melu ayo iyo tak sedaki etopil angetai yen tak lirik sarae maramale suwe-suwe aku mung guyu dhewe jebulane lintang panjer sore Kebrese Mas Kasti aja sembrono kakang karepe apa rata wani kencan tak sawang kedep-kedepan tangan usil mong coba sambil etopil yen ngertikan jaring aku isih lekan ojo seru-seru mangko yen krungu kancaku aja umuk yen umuk mesti katumuk apa tuman wong bujang putus segandang lo kakang seneng umuk padha karo sendang blebok aja sembrono kakang karepe apa rata wani kencan tak sawang kedep-kedepan usil tangan usil seneng mung jawal-jawil etopil yen ngendikan jaring aku isih lekan ojo seru-seru mangko yen krungu kancaku aja umuk yen umuk mesti katumuk botenan apa tumun wong bujang putus segandang lo kakang seneng umuk padha karo sendang
lebuk ya ben. Ya wis aku manut kowe. Ayo le. Up. Ayo lo goyang kanan goyang kiri kuda patra yuwana asli lo oh ho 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 nadyan naboting rasaku tak tekati setiaku mring wong manis senadyan gedhe pepalange nanging aku ngarepno waging sir nggonku labut tresno nadyan ngaboting rasaku tak tekati setiaku mring wong manis bebasan gedhe pepalange nanging aku ngarepno waging sir nggonku labut tresno yo oh yo oh yo yo bak. Ayo lo bos, kiri bos.
ayo lo. H-O H-E H-O Ayo lo, ayo lo. Hop, babi alas, kuwi jenenge celeng. Jurang jeruk, iku jenenge pereng. Anake Semar sing cekon ala gareng. Sego liwet lawuhe sambel goreng penak diwasik. Jurang jeruk iku jenenge pereng. Babi alas kuwi jenenge celeng. Anake Semar sing cekon lolo gareng. Sego liwet lawuhe sambel goreng penak balik kerun. Ayo lo. Yo, he, ho, ho. Ya gelo. Oh, celengi. Wis wancine lho. Blok. Kok amuk jaya krasa mandhe. Apa iki? Barokane ngamuk maneh. Payahmu lho, Ger. Payahmu senggak le, ayo le. Ayo. Sing sayu. Loh. Rigala. Kentongan nimbal tondo rondo kampung ojo wakayo ayo konco mbok ojo padha lembon sing manggon kampunge aman saka tindak durjana. Saiki wancine gilir sing padha turu wancine lilir. Saiki wancine gilir sing padha turu wancine lilir. Kentongan nimbal tondo rondo kampung ojo wakayo ayo konco mbok ojo padha lembon sing manggon aja mundur-mundur aman saka tindak durjana. Saiki wancine gilir sing padha turu wancine lilir. Saiki wancine lilir sing padha turu wancine lilir. Dumadine rerumpaan
lakon tetembangan kasarane mung nyawiji melu angleluri ngambar arum mring budaya kang agung wibawa nunggal tekad nunggal setya mure utama ngayo bareng jangka ngojo mong sumara riko katon ngumandang rebakaning kabudayaan yo oh yo oh yo oh yo Os. Ayo kaya apa lah kaprigelane Ger Satrio Kuda Patra Yuwana men. Oh. Lah ayo. Iki wis titiwantine rada sawetara wis wengi Ger. Wis wancine nyun bali ayo ditokke kabeh kroyok wan wae. Ayo lho Pak Jarno. Iyo. Wah. Kurang siji ditekke Mas Limpat Mas Aryo kapal ini kene lho Dik kowe nyapa ning sarwet iki bare iki senggake sing kompak yo ayo wih boyoke lho Mas, boyok. Ya sekali-kali boyoke ditato, Dik. Lah ya ngono. Iki keseneng aku boyok. Iki ditato lho, Ger. Padha minggir. Kena nggih tombo. Masuk angin ora usah kerok. Ya, heru. Ayo lo. Rajib ayo jadut. Ayo Pit. Ayo Rajib. Ayo Pak Etole. Pak Etole iki piye ta? Ayo. Maju. Kene lho. Ya. Ayo. Lah. Bantu saya, ayo. Ipan wis kelak, Ipan kelak. Ayo. Mbak Mesto. Ayo lho, Mbak. Gila lho. Ayo, bocah Jos. Man, carane wis kok makan, Man. Tatone lho, tato boyoke karo wetenge ditato lho, Cah. Ayo. Wis to. Lah ya ngono. Iki lho putumu barang iki lho. Tatone wis ketok iki lho. Ya ngono. Lah, ya ngono. Iki. Yo. Ayo. Kopi. Yo. Ayo. Apik. Ayo. Bocah cilik padha beneran iki. Oh, yo. Aja mikir-mikir panggung aja dhuwur. Oleh Tegar. Ayo, bocah cilik padha mikir kok kena betul. Bocah cilik aja padha munggah panggunge dhuwur. Walah, ayo.
Nggih para prajurit kuda Patrayana sampun gugur satemahing palagan perang tanding lawan Prabu Singabarung nggih. Kula inggih kadherekaken dening para sesepuhing praja kairingaken lumantar saking tuku sing dupa kang kumelun kang anggambar angganda wangi ngebaki sakdurunge Padhe mokan kuda Patrayana Mandwas. Pokoke tansah ingkang cipta pun dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Kang Maha Kawasa Kadyawan. Karantenipun pangestunipun Sang Bapa kang tansah nyosaken sedaya. Kedaharan dening para wijaya telah sampun winasis mangko. Wah. Koclak iblis lanang yoman wah Bakrun Kusuma putra Kapang Krun was aja kaya mangkono yo Nger. Siji-siji ayo Nggal nyuwun pamit lah. Wis ditiwandinipun saya wengi magribe meh teka dilajengke malih dhumateng para dulur pun kesupen mangke dalu. Wonten panjenenganipun Bapak Heru Wahyudi kaliyan Ibu Darmini sakeluarga. Hae slagamu saya nambahi wangun dasar ayu lencir kuning ora mung atiku dadi kuning mesemo setiti aku wis trima kena tak anggo tombo kangen kurina wangi dan saliwong tresnaku ora bisa sawetara rasaku kangen ana sliramu rina katoning lamun ratri tansahku sono sliramu durung gelebloko tansah tak tunggu ning sliramu ning ora rumangsa reroncen sekar melati iki tondo katresnan sejati senadyan kaya ngopo ukurane amrel lakone yen pinuju sliramu temu karo aku tak rewangi nelongso ing sliramu ning ora rumangsa ayo ayo jas dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati
ati kena wae durung kok wis wani jowal jawe mangko yen klerune dikira mau kancaku Mas, anunya jadi rusak. Kajen. Lagi enggak punya nano. Cek cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak saha ibu ingkang dados kinurmatan, kula meniki minangka sesulih saking paguyuban jaranan Campursari Kuda Patrayana saking Desa Natangsaren sepindah ngaturaken gunging penambun dumateng para bapak saha para ibu ingkang sampun kersa angrawuhi anggenipun ngawontenaken pagelaran pentas jaranan wonten ing Dukuh Patik Resa Desa Jatimulya wonten dalemipun Bapak Heru Wahyudi dawah Ibu Darmini. Para bapak saha ibu ingkang dados kinurmatan ingkang sepindah kula minangka sesulih saking keluarga jaranan Kuda Patrayana ugi matur panuwun dumateng Bapak Heru sakeluarga ingkang sampun kersa angrawuhaken para kanca-kanca jaranan Kuda Patrayana ing siang mawa mangke dalu. Wadene pagelaran jaranan Kuda Patrayana ingkang dipun gelar wonten dalemipun Pak Heru Wahyudi utawa Ibu Darmini ing siang saha mangke dalu inggih menika sepindah kagungan kajat inggih menika ulang tahun putra ingkang keparingan asma Mas Hendra Putra Pratama. Dene ingkang kalih Bapak Heru Wahyudi saha Ibu Darmini ugi angitanaken putra inggih menika Mas Hendra Putra Pratama. Pramila saking menika kula menika sesulih saking pagelaran paguyuban jaranan Kuda Patrayana nuwun duwa pangestu dumateng para rawuh sedaya mugi-mugi Adi Hendra Putra Pratama saged dados putra ingkang muganani tumrapipun keluarga nusa lan bangsa. Wadene kajati kanggo kalih inggih menika angit Bapak Heru Wahyudi saha Ibu Darmini kagungan nadar bilih dugi pitiwanipun ulang tahun Adi Hendra Putra Pratama ingkang kaping 9 ugi angitanaken kagungan nadar inggih menika badhe ngebyakaken jaranan Kuda Patrayana. Pramila saking menika Bapak Heru Wahyudi Ibu saha Ibu Darmini ing siang menika sampun ngelaksanakaken menapa ingkang dados nadaripun mugi-mugi nadar ingkang sampun dipun ucapaken dening Bapak Heru Wahyudi saha Ibu Darmini saged luar ing dinten menika kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Nadar daging Bapak Wahyudi sampun luar.
Ugi ngaturi kamiringan dumateng para penonton sedaya. Bapilih amalika sampun paripurna ning ngatur pasugatan wonten siang punika. Samangke dalu paguyuban kuda Patra Yuwana tasih kasambung malih. Pramila dumateng kanca-kanca YouTuber, kanca-kanca pedagang lan ugi sedaya para penonton pun kesupen samangke dalu Mas Ali kuda Patra Yuwana kasambung malih. Keluarga besar dari GB Audio ngundang tulung agung matur sembah nuwun rawuhipun Mas Ali. Mas Ali. Oh ayo. Lonot. Ayo lewancine wis wengi nggih. Dik Tegar. Dik lali serandale, Dik. Pok. Gaslek. Oh. Ahe. Oh. Tadi atur benging kanwun depan-depanipun Bapak Heri lan Ibu Darmini wekdal ingkang sampun katuraken wonten siang punika. Kemarin samangke kalajengaken mangke dalu pramila minangka tambung kasih ngatur kuda Patra Yuwana dumateng para sedulur sugeng kondur sugeng pemanggihan samangke dalu. Dan juga segenap keluarga besar dari Genting Audio Profesional matur thank you untuk kerjasamanya pada siang hari ini sampai sore hari. Dan juga tak lupa buat teman-teman yang hadir matur thank you. Jangan lupa kita berjumpa untuk nanti malam bersama kuda Patra Yuwana. Sampai jumpa.